Oh iya. Jam 09.00. Nang warungnya Mbak Gita ya. Jajan-jajan. Nanti duit. Jaluk bapak aja. Wedan nih. Bapakku kocok. Yamin sik borem. Pak. Pak. Ngantuk aku. Ngantuk oleh ning aku ki sangono-ono. Piro lah? 1 juta. Dompetku ning sor TV. Golan dhewe. Oke. Nah, iki dompetnya. Sip. Kan penak. Yuk, Dandara. nanti apa ya, Mang? Dolan paling niku ndara wong nggo sepeda metu karo nyambing gitar kok. Sisik, kayak nonton aku. Nggih. Bah kaya Yuni yang sakne, pembantu siji ki. Mbah ngepel kabeh tiru kuning. Kaya anakku sing cilik ki yo ora iso kepenan tenanan. Bayune penggaweane gitaran, luyur, ndak ada duit. Aku iki kudune golek gantine ibu cah-cah kan. Endi ta emang? Yun. Monggo Ndara. Ayo, anu, rokokku yo ning kamar turun. Nggih, nggih. Sono. Iya. Dan nuwun lho. Nggih, sami-sami Ndara. Adus nongkrong warung Mbak Gita cuci mata. Kayak kita. Ya apa, Vi? Aku pesan pizza. Pizza? Rumah samu ini supermarket, mah gak pesen pizza. Gaya mentope bapakmu sugih duit. Orang-orang bahaya, aku pesen seenaknya ae. Yo enek, oke, arep pesen apa? Es teh anget. Vi, Rene apa, Vi? Rene. Apa toh? Aduh. Orang tentu nyelem-nyelem sih. Sisa tak dengan dokter ya, lek longgar. Yang dokternya apa lo? Ya meriksane kowe to. Kok iso-iso pesen es teh hangat? Emang enek es teh hangat.
Wes Mbak, saya nanya. Loh, kok banyu putih? Anjir sak enek. Ya wes. Kek banyu putih ngene iki piro regane, Mbak? 10.000. Dan ini dodolan apa niat meres? Yo kan andak mengentokne dhuwit semono mosok madak protes nggak ada bapakmu sudah. Yo tak bayar cash. Si, Hmm. bapak amke operasi rabi neh ngono? Ini apa dek takut-takut? Apa magang? Aku arep magang, ora sudi. Pamer demen bapakmu kok yo. Lek misale duwe anak kaya kowe, amit-amit jebeng bayi. Padha, Mbak. Kudu piye lho? Aku kok ora sudi nek mbok ngono. Bisa. Arep nganti lho kan? Biasa, anak pang. Aku mang golek kowe ta, Bro? Nyapa golek aku bareng mang? Ngene lho, Bro, aku mangke pengen curhat. Curhat. Aji kowe. Kowe lek moromu ki pas wae butuh tok aku. Ngene lho, aku ki kesemsem karo Tria. Bono. Ya kowe iki piye ngono karemu iki? Lha wong Tria ku artis TikTok lho kok arep neko-neko karemu piye? Ya mangkane kuwi aku masih kegawa ngipi-ngipi. Lah pon, mbok liyane Tria to. Mbok yo golek-golek sing perawan ngono, ora iman leh musunat kuwi yo. Ngalah cangkemmu lah wong udan ning ngarepmu ora doyan. Ya lah aku nombo, sing jelas iki yo kuwi to. Nah, kok ngipi-ngipi. Ngalah wis rasa udur-uduran, saiki aku ndek ide. Ide apa lho, Pak? Biasane ke Tria lek yamene iki bar sampe adus. Ndahno Gus lek bar adus. Astagfirullahaladzim, Pon. Kocok kowe iki ya. Alah rasa kakan cangkem, ayo lek malah aku, Gus. Alah kene-kene ayo gek numpak langsung. Numpak iki? Iya. Ayo wis ngene. Ndi lupa iki? Iki lho kono. Selamat siang Mbak Gita. Selamat siang Pak Anto. Ngersakne napa Pak? Teh anget napa susu anget? Pun manut Mbak Gita saentene mawon. Mangga ditulunjuk Pak Anto. Oke, matur suwun Mbak Gita. Teh duitku ndak ya awet to Mbak ini. Itu napa Pak? Untuk marung ning gone sampean disuguh banyu putih ora gratis. Nggih jane no badhe tak gratis nih. Tapi berhubung niki Pak Anto, saya itu menjaga harkat berarti sebagai konglomerat. Maksudnya piye to Mbak Gita? Nggih niku khusus dengan 50.000 mawon. Yo ngene iki lho resiko nek dadi wong sugih. Nggih Pak, monggo disekekaken.